Aa sok. Temenan. Yo. Ayo. Kanggo Nok Syakila, kangge Bapak Sodikin, Ibu Kurnia sekeluarga, kangge Nok Aiban, wabil khusus, kangge Nikun, Nok Syakila, KPS Majalengka. Bilang Studio, sedulur dari warga. Mama Santi, Mama Nay, Mama Puan, salam majikan. Mama Nay, KPS Songkong, salam majikan. Bukti cinta sampean, sing wis gawe kula nyaman. Ala gunung segara, beli bakal mundur selangkah. Sepira